Dedalane guna kelawan sekti kudu andhap asor, wani ngalah unggul wekasane, nungkulake yen dipun dukani. Babang den simpangi ana catur mungkur, ana catur mungkur. Yang saya tembangkan berikut adalah tembang Kanjeng Sunan Derajat atau terkenal dari tembang mijil. Dedalane guna kelawan sekti kudu andhap asor. Wong nek kepengin jaduk sekti mandraguna ora tedas tapak paluning pandhe utawi ora tedas tapak paluning gurindha, kudu andhap asor. Apa itu andhap asor? Harus mempunyai tata krama terhadap siapapun. Andhap asor itu harus rendah diri terhadap siapapun, terhadap diri kita sendiri, apalagi kepada orang yang lebih tua daripada kita. Kudu andhap asor, wani ngalah unggul wekasane. Wong ngalah urung tentu kalah. Maka dari itu lebih baik mengalah daripada kamu menjalankan peperangan meskipun kamu menang. Karena orang yang mengalah itu adalah pemenang yang sejati. Ngkulake yen dipun dukani, wani ngalah unggul wekasane, nungkulake yen dipun dukani, nungkulake yen dipun dukani. Ketika ada orang memarahi kamu sebab kamu salah, dan ketika ada orang yang menasehati kamu meskipun kamu tidak benar, meskipun kamu salah, meskipun kamu benar, harus kamu dengarkan dan kamu lakukan apa yang sudah dinasihatkan tersebut. Aja mung ngrungokke nasihat tok tapi bar terus mlebu kuping tengen metu kuping kiwa makbus kaya dene ngentut. Apa kuwi? Jangan seperti itu. Maka dari itu nungkulake yen dipun dukani, babang den simpangi ana catur mungkur. Ketika ada orang membenci, ketika ada orang mencaci, tinggalkanlah hal tersebut. Karena Allah tidak suka siapa orang yang suka membenci terhadap makhluk-makhluk yang lain. Ketika kamu dibenci seseorang, maka berdiamlah dan bersabarlah, karena bersabar adalah pemenang yang sejati. Dan ketika kamu tidak suka dengan orang lain, ketika kamu benci terhadap orang lain, berdiamlah. Dan jangan sekali-kali kamu memprovokasi terhadap orang lain. Di media sosial sekarang kan seperti itu. Ketika orang tidak suka terus lewat komentar, lewat komentar, lewat komentar, raseneng, terus akhirnya nyebar ke video rono, sebar ke video rono. Itu bukan akhlaknya orang Islam, sebenarnya bukan seperti itu. Akhlaknya bukan seperti itu. Kalau tidak suka berdiamlah. Umpama kowe ra cocok karo wong iku, berdiamlah. Ojo kok terus ra seneng terus akhirnya memprovokasi kanca-kancane. Wong iku lho ngene, wong iku ngono. Ada sebuah cerita. Ada seorang kiai ketika duduk didatangi ada seseorang mau tanya kepada kiai tersebut, "Ngapunten kiai, kula badhe tanglet." "Inggih, pripun? Pripun, Kang?" Orang tersebut tanya. "Kula niku ngertos kiai nika lho. Kiai nika niku nek nglakoni kok senengane maksiat, nglakoni kulino ngopi, kulino ning warung, kulino ngeten-ngeten." Dadi kiai tersebut itu elek-elek. Jawabannya kiai tersebut gampang. "Ya mboten napa-napa. Wong kiai, nek kiai niku ngerti dalane tobat sing mboten asal ning jenengan." "Lah kok saged kiai?" "Lah nggih, sing sampean iki kan ora ngerti dalane tobat, wong kiai ngerti dalane tobat." Jadi orang tersebut itu akhirnya ya introspeksi terhadap dirinya sendiri. Maka dari itu ketika kamu tidak suka berdiamlah. Umpamane YouTube ketoke kowe ora cocok, wis menengo. Wis ora usah kok memprovokasi terus ngelek-ngelek, mboten sae, saestu mboten sae menika kirang prayogi. Maka dari itu ada sebuah cerita Nabiullah Khidir mendapat perintah dari Allah 5 perkara. Ketika kamu ketemu, makanlah. Dan yang kedua, ketika kamu tahu, sembunyikanlah. Yang ketiga, putuskan harapan. Yang keempat, jangan ragu-ragu. Yang kelima, tinggal lari sekencang-kencang. Artinya, ketika Nabiullah Khidir pagi-pagi mau menjalankan aktivitas, dia berjalan. Mlaku Nabiullah Khidir nih. Mlaku lah kok petuk gunung gede. Akhirnya mikir Nabiullah Khidir, "Nek petuk pangano." Kalau ketemu, makanlah. Waduh, gunung dikongkon mangan, saking sam'an wa ta'atan, wah, munggah gunung. Gunung itu diunggahi karo Nabi Khidir selot cilik, selot cilik, selot cilik dadi roti. Akhirnya didahar. Didahar iku rasane legine ra karuan. Nah, itu kudu andap asor yang pertama tadi. Andap asor terhadap siapapun, setinggi apapun derajatmu, setinggi apapun jabatanmu, sembunyikanlah jabatan itu seperti halnya kamu menyembunyikan baju di lemari dan tidak diketahui oleh orang lain. Iku lho jenenge tawaduk, jenenge andap asor kaya ngono. Terus neh iku mang bar didahar karo Nabiullah Khidir. Ya padha wae nyimpen emosi. Emosi ku nek mbok tahan, padha wae kowe iku ngrekso hatimu dhewe. Rasane tetep legi. Terus mlaku lah kok petuk cingkir emas. Waduh, nah ini nek petuk aku ngono, petuk cingkir emas ngono, terus tak delikno, tak gowo mulih, terus tak dol nek aku. Oh, berhubung kuwi Nabiullah Khidir akhirnya ndoger-ndoger lemah, nduduki lemah, akhirnya cingkir mang dilebokke ning jero lemah, ditutup lemah. Ketika kamu tahu aib seseorang, sembunyikanlah dan jangan sekali-kali kamu menyebarkan aib orang tersebut. Kita mengetahui aib orang lain bukan berarti kita harus membenci orang tersebut. Justru kita harus mendekati bagaimana caranya dia bisa menjadi orang baik. Terus jalan lagi yang ketiga, ada burung terbang, ono manuk miber, terus menclok ning gone Nabiullah Khidir. Manuk iku mang diuber-uber karo manuk sing luwih gedhe ape dipangan. Njaluk tulung Nabiullah Khidir. "Ya Nabiullah Khidir, kula jenengan tulungi, sebabipun kula menika badhe dipun dahar." Ini yang ketiga, putuskan harapan. Akhirnya jenenge wong wicaksana, adil. Terus, "Ya wis, nek ngono tak endum ya, aku tak njaluk suwiwimu sitok tak wehke iko." Lah, pas Nabiullah Khidir ape motes suwiwine manuk iku mau, Nabiullah Khidir mikir ora tega. Tapi eling dawuh Gusti Allah sing kepapat, aja ragu-ragu. Ketika kamu menjadi orang bijaksana, jangan ragu-ragu. Ketika kamu mau bertindak adil, jangan ragu-ragu. Terserah orang mau membencimu seperti apa, terserah orang mau mengomongimu seperti apa, yang penting kamu benar di jalan Allah. Akhirnya dipotes tenang, jangan ragu-ragu yang keempat. Akhirnya diwehke sitok. Suwiwi sing sitok mang diwehke manuk sitok. Adil, bijaksana. Terus jalan lagi Nabiullah Khidir ketemu bunga bangkai. Ambune buadeke ra karuan, tinggal mlayu karo Nabiullah Khidir. Itu melambangkan ketika kamu benci seseorang, tinggalkanlah. Ketika kamu dicaci orang, bersabarlah. Allah akan mengangkat derajat seseorang yang selalu sabar dan selalu berikhtiar terhadap dunia seisinya. Karena dunia ini adalah penuh tipulasi, penuh permainan, maka dari itu bersabarlah, selalu ingat kepada Allah, eling lan waspada. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.